Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu aku lagi ya lor di channel Sutini Neyeng. Lor, aku iki neng gone Mak Sudul, arep ndelok Mak Sudul masak lele. Oke. Okay? Lor, aku suwi irang ngevlog Mak Sudul to. Buah naga yang ngasak ditok me koyo niki lho, lali ning jero kebor ditokne ning Mak Sudul lor. Mak Sudul lagi masak tak incenge. Lur, biwalah mak, kau yang pasar san. Nyambut terasi entan. Ada tomat endi? Iki. Mesi tak wih. Iya. Nungguin kulo enek. Lo kui oke kok. Eh, tomat larang lo mak sekilo rong puluh ewu. Iya. Kengko anu tapi ne. Kemangi, ah, sip. Sayangnya aku radian lele. Lur tak dudoi maksud lagi masak lele. Goreng lele lur. Kok ning pawon? Komporane wong suwi. Suwi banget iki lur. Kompore maksud lek dikemasak suwi jare ndak telaten. Ora telaten ning pawon. Penak ning pawon lho, pawon maksud lho penak anyar. Penak ya malah ndi pawon ngene iki kayu loro ne lho wis penak. Kayu iki sak emper kae. Wih, sing rong digoreng kuwi. Iki sik capek niki lho, Lur, sing rong tak goreng. Goreng lele. Wong loro wong telu masak kok akeh men, Mak. Nang aku iki mangan iki sore to. Eh, ta iya. Iki mule. Eh. Iki lho, Lur. Sambele Mak Sodo sambel matah. Sambel mentah mentah kabeh. Sing mateng terasine tok ya, Mak. Terasine tak dibakar apa digoreng? Ya dibakar. Eh, dibakar. Kaya mbake panggul iki melu mbake panggul lho. Oh, melu-melu wong panggul. Sampe ning kono dimasak nenokan. Langsung dibakar ne iwak di sambelne. Lah gorenge tempe su tak omongno. Cetok melok makku. Lah iki kon rono dijak nyanggur sing apik to nyambake. Iya, aku tak melu lho. Nek dijak lho mak lerene ngono. Gak tak gak ditiwul. Heeh. Dadang nek ditiwul arep nanti dipangan di tengah laut kono lho. Awas mak gosong. Ya, isik tas. Kula lur maksud dul mantuk pete. Yo, semene kula lur. Iki mang jere pira, Mak? 15. 15.000? Iya. Lah kok murah men yo. Mboten mak tak kono kene. Iki lur dulan to. Wis tuwek-tuwek ngene iki cuma 15.000 sak men kuwi. Eh murah. Aku anu sut yuyun adan. Sing seneng. Lah aku japa kowe mangan titik tengku koyo di mules. Atik mules wong luar pating pelilit aku wis kapok. Wis rasa mangan ritek, Mak. Iki maling gawani bojone Rakno delok, Mbak. Yo Allah, lho Mak Sudul lek metu-metu kok meneng pasar to, Mak. Kabeh dinge wong lho lur. Piye matur suwun Juratno gitu. Kayak peyek-peyek apa iki? Peyek mbok. Oh, diuber-uber kayak kacang layok-layok ning ngono kemang jajale. Ngene iki lho Mak Sudul lek ning pasar. Ning pasar kabeh bojone ngelungi panganan iki. Malah piye alhamdulillah. Aku ki cekek aku nek nyangone Ratno ki apa sembarang di wedang kuwi lho loro ngene tak diwiti yo. Yo mo. Dene mak kopine bene yo ngono lho. Lha padha wis kenal karo sampean kok mak mare iki. Kekelen aku karo mare batur aku sekolah. Ning panggul ndak cetokan penmu mak. Alah masyaallah dadi kelayan teko lahuri. Awek kesel mak we. Ora piye kok dhek arep-arep ngalon ngidul. Kudune nggo bodyguard mak we. Delok anu sut delok. Aku ki anggekku pomo HP ku mang tak gowo. Tak kon ngeplok ning wong aku melu ngene. Melok narik. Iya, narik wedok wedok to. Heeh. Lek ning panggul ya mak nyatune. Wah, cies. Jadi tutup to narik teh. Ora iya ki wong lo tutorial Mak Sodol goreng lele ditutup lor wah lucu lo lor Mak Sodol goreng lele bisa ditutup iya ngono kuwi piye jajale Mak Sodol wedi lek kejebrotan lele marai kok ngene tak iki anu lek tak menika kabeh kok tak iki kan ora oh lek wis bar dicemplung oh nyemprot lek pas nyemplung netok ginjal-ginjal lucu apa-apa kekal ya Mak Sudul lucu aku mau tak penting aku lihat pantek abang ini dia neng pantek neng gede Bu Yoyok biasa neng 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 abang neng biru pantek abang lur info lur Mak Sudul ngulik pantek abang ini neng di aku abang harga lu Mak pantek abang aku di winter kelambi iya kelambi ini Mak Sudul harus di winter jadi iya
lanang ning didi mbok. Ya, persiapan. Ora napa wis ngomongane isu video. Isu telung dina patang dina. Lah. Iya. Halo papa. Ayo. Halo papa. Ayo. Cak syuting ya, Rek. Kowe. Hari ini kamu dimasak nih lele bukan kentaki gimana? Kentaki nih raneng saenengi jo pa. Halo. Ya enak ya sip. Ya, kentaki sampai nih kentan. Kentaki nih raneng pa. Halo maksud kamu. Kemangi lele. Kemangi nih kok ngepek ji. Oke kok ngepek kemangi we bete di kongkon. Kunci cek gue no. Oh. Aku cek ulah-ulah. Isi ya ini ura rapa ri paling ngapus. Jaga golek yo. Ya iya. Lah kok ana godonge sih, Mak? Iya, Nak. Kowe. Mantap jiwa pokoknya Mak sudah ulek-ulek wis. Sing diulek adalah sambel. Sambel pan, Lur. Kok yo mbake aku mbake panggul. Mak sudah roh sambel anu entan. Tapi sing dibakar anune terasi ini tok. Untuk warga Watulimo dan sekitarnya, Perigi Pasir Putih Mak Sodol rencananya suk minggu arep neng Pasir Putih lur. Monggo sing badhe hadir. Suk minggu ya lur aku dolan. Kru anu cepane iwak sing oke ya lur, pan-panku Mak Sodolnya Perigi neh. Ati Perigi panggul. Pasir Putih, Pasir Putih. Pasir Putih. Mak Sodol arep Geleng piknik Pasir Putih ya lur cepakno iwak Mak Dolar Prono. Sakru lur arep sakru lur. Lur nek yang TV sakru arep piknik yang Pasir Putih yang arep piknik. Aja lali Mak Dol ditekani kabeh pen-pene Mak Dol. Oh, monggo merapat ya lur pen-pene nang TV sing area Tulungagung dan sekitarnya pokoknya. Mak Sodol arep healing gedhen ning pantai. Arep renang ning Pasir Putih Mak Sodol. Arep renang ning Pasir Putih Mak Dol. Mak Sodol ki Mak Sodol ki lur ya. Nek masak ki ukur-ukur-ukur tapi rasane ki pokoke enak ora umum. Tenan lur. Aku lek Mak Sodol masak kelingan mbahku pokoke. Kaya almarhum mbok ya. Mbok urip mbiyen. Kau ikutnya wes purong. Tidak anak angin ini loh. Tasa nih mbak eh. Ayo mbak eh. Aku melu-melu. Mantap Mak Dol. Ayo domong ya. Mbak eh kayak jong ini kilo sur. Aku tengok resep itu. Mbak. Oh, kok mbak pun bunyi sambel kui. Tapi mbak di penyet. Brambang tau rasa kayak bawang. Jong jeruk titi tomat. Lombok. Terasi petok Mak ngono. Mantap tenan Mak. Ya nek lupane digoreng tempe su, talen dadak-dadakne omae kok. Iki engko kok gelalapan ngono lho Mak enak. Kemangi. Kemangi engko. Karo kok godhongne jipang wes halah ngene. Kaya kraton lho mbake, ali omae cut. Man, ngendi iki panggul Mak? Kapan-kapan ronone aku jajan Mak. Iki kene anu ku lho. Pelang. Aku erong tau lho Mak neng kono. Dongnya ayu kabeh anak kok nyejak. Iya kapan ngono lho. Kapan-kapan ya lur. Jajanan ngajak mangan-mangan. Nunggu Mak Sodol masak ya. Mak Sodol ya ini masak kayak sarapan. Gue lah dulu entah lur lur. Rai maneman kayak nubi. Aku dek kapan tuku sekilo 10.000 lho. Wis ono kuwi golek anu digoleki. Iki di anu sae enak lho Mak Dimba. Wis kene kulkas. Heeh. Dioncekin kulkas. Makan kok jan nang mesti ngono lho. Paijem tinggal minggat tok tren. Lah iya. Wong tak kondang mule nek telat. Genine aja gede-gede lho Mak. Belanya tak lucut. Lur. Meh mantep. Lek nek jangan becan kafe. Lur. Mak Sodol masak. Lele. Masak lele, Lur. Pian. Lek tongkol blenger aku. Hooh, Mak ning pasar isine tongkol. Tongkol kaya ndak umum. Aku ora masak, aku ora tuku. Lah iya. Waleh sian. Mang tuku ceker sekilo tok.
aku tinggal mbak papat yo lah satu kok cuma aku sito aku sito kayak si sito lagi jujur ini iba enak so sambel nih jane ora tak santen kutune mak kutune disambel aku tak santen kok gila rasanya kok piye no jero dibakar mak enak ya dibakar aku dan dibakar mbak kuning mak tak tukar nih pak karena aku nih oma wong kumang nih kono ora cocok aku biasanya tak jam mangan sampean Reni tenan yo mak nih jojo tak gak di tibur aku aku tak gak di sabi ngenteni sabi tebak lu sih wes ya lor ngonoe ojo lali subscribe like dan komennya di channel Suti Neneng dan Mak Sodol Family. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.